Oh, kurma aja ta kowe. Lah ya ning nek sak ora-orane aku iso tandha kekuasaane Gusti iki wis diparingke karo penganten nek wong lagi rabi ngene iki. Oh, ngono. Lah nek sing ora nyukuri tegese wong sing ora gelem mikir. Kaya kowe. Ya kowe waras nek ngono. Lah nek anu kowe edan lho Mas Udo bareng lho. Nek pas hadis. Kaya kowe wadus saban bangi nyawa awan-awan aja turu. Jong bayi sore. Api sore. Terus nanda. Dadi terus niki apa wis dadi nggone to no? Iki mau wis oke sing layat dong. Wah. Lah kok kowe ke kesusu-susukan kon nerus ning kok sakniki. Lah saiki jam 4-e diterusne lho. Saiki komplit enek banyu, enek listrik, kuburan iki. Kok ngrembug kuburan iki lho. Lah kok diteruske? Ujung-ujunge prawang mati. Lah kok iya. Aku jane ketekan kowe leplak-plek kulo gedeng kowe. Weteng awon cangkemok slomo. Leplak-plek nek awan ngono nek weteng ngono iki ngelalar. Aku arep teko. Apa? Dek bar wayangan kok miri cinde kae kowe tek bablas gentoret karo wong poh pelem. Aku iki ngerti ya to nek jenenge wong wedok kuwi. Aku iki kowe iki jekek lewor-woran karo aku wis kan biyen to no. Iya jane. Ngerti aku iki nyanyi wong ki ora isanen to aku iki. Lah iya. Lah ning ngate nostalgia kowe. Lah wong guru kawon iki aku dipethuk nek Purwantara lho apa ya ora tak terne wong aku iki wong ora isanen. Ayo tak kandhane apa kandha dhewe kowe karo bojomu. Lah wong aku teko ngomah wis kandha kok. Piye kandha piye? Nek ngasek wengi men le bubar ngeterne pat minyang dangkrang. Nani tak telpone bojomu. Telpone. Alah. Ate aku ge yo ora percaya karo lambemu. Bojo kuwi kaya telponen. Halo. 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 Dok. Apa? Kowe tadi. Iya. Lah iya. Mene mulai jam pira badut? Siji jam loro. Oh ya kaya aku ndadak wedangan. Kita nanah. Yen memajang mung karo jano wis alum atek. Mantene iki salum. Lah wis pasar gak ora ndang-ndang didol pro ya alum. Wong ngerti nek anu dempen le unduh anu gak terus diparak celuke bakule ya. Lah iya, dhewe salum ya. Lho. Nek Mas Pinky iki rak putrane Pak Dario. Darso. Kuwi iki katarak apa piye? Iki wong kok ngengkel karo tulisan ke liyane kowe ora enak arekno. Ate Dalia to. Okay. Dario. Lah iya, wah kuping enak kuping slenso. Wedhus, wedhus. Sapi. Sapi. Kowe lak sing tanggo kuping sapi karo kuping wedhus mulo. Biasa di ngomong. Rusuh. Dasare wong kok apik ora ngajar. Kupingku iki padha. Ya lae saiki. Jaran. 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 Loh, teko kono ya tetep jaran to. Sisih. Jaran asu. Asune ditabrak jaran ke mati kok. Kembang wae weton gunung.
jenis juragan gabah niki juragan gula. Gula piye? Cekake gulamu tahun 600 barang. Ah, saiki normal. Cara nggo wedangan ngono. Eh, la wong kowe tahu kentekan gula nyanggonku ngopo kowe? Kentekan gula gak kok mut ngono. Aku ki saiki bakul empon-empon. Para rawuh sedaya mawon sing kagungan kunir temu ireng temu lawak temu glenyeh nyen bubuti didel sumpen ganti kunir. Kunir regane 2500 nek empu 500. Kowe engko isih enak neh nek diombe bareng colok kecap crot. Saestu niki kula tuku pon-pon. Eh bojone Tia dalam pon-pon. Apike wong bakul ki ya ngono kuwi. Sadina, oh si wer, halo wer, halo, nyanyi oleh ini wer, nah, Sadina iso digarap, si wer kicara ini, sudah. Kang Tino aku wis ora ngalor lho Kang, adimu wis jolak jale wis wegah aku kini lho. Yang baik. Lah nae wesok mbok ben ora trimo arep kurdo nang pengadilan. Wong nyatane ya Sadina wis ra digarap. Sapa? Kowe. Ora sudi wong gerangane dadi mantan. Sadina ya ateng iki. Kan metu. Metu ana. Dari adang-adang kon metu wong mang diendangi lagi buka telu. Oh, tak kon nyengkane ngono lho. Ora anu, kok didudut ndasik. Iki ya kanca bakul, kowe engko maidon neh. Lho. Memang apike bakule ngono kuwi. Promosi secara tidak langsung jagong ngono iso nawakne nek duwe kunir dol nyanggonku. Jahe dol nyanggonku, temu dol nyanggonku ngono. Ora idak nek ngregani ya ora memper. Ngono. Jarene iki pira? 23. Yang ngerti ngali? Anggo mik rene wir? Ganti teri mik ya wir? Isik ngumuk nih wedang. Nek isah-isah gelas yang resik iki mau tak angkat kelet karo tapla. Pokoknya nek gelas iki diangkat karo tapla, aku ngerti ora disai. Tenan aku anggar jagono. Iki tak angkat ngok kulit, wih ki jan tukangnya jaya ngeprek. Rano tak isai dewi kono. Rasudi. Wong kok nyaruh uwas karo wong nyambut gaya. Lah iki ngandani lho, oh, demi ngono. Kebaikan. Oh iya, kebersihan pangkal kesehatan. Ngono, denggol mulai. Pacit, serkuar karuar tak tuwapuk ngono. Sisan bentak. Gen ampong, gen tambah. Nek ngemut utanya kita diimpinin deh. Tertim kepepet kowe ke apelnya gane sopo-sopo mangan payek rara nyuoro. Nek ngemut ke apa saru toh? Ngemut permen saru. Jadi surat cangkeme do turah. Gaine ini musing korak malah bayar. Wes entah aku sangguku gur amplop. Tuman lo kowe. Jati Serono nek jenenge pasar lawas ki terkenal jurakane sapa? Tino. Angger jagong sangune 50. Paling lho meneng edut. Aku jagong yang pasar kula entukku jagong 100. Iki engke gur 50 lelek gimen entukku jagong. Masalahe aku wis nyumbang lagu Bola Bali nek bayar kaya badut 400 to. Nek aku gandeng ponakmu ora kok bayar ora masalah. Ngono lho. Terus terang entukku jagong 50. Ning nek kowe sumpen adol beras gabah tak tulis ya, iki lho, menerima beras, gula teh, dan lain-lain. Jabang baik. Iki ku nak didol nyanggon ku Sadina ya nesu. Mergane Sadina ya bakul beras. Uang ya say. Uang adol nyanggone Kang Tino nak petian apa kan Kang Tino senyander ngono api ya wir. Pacitan sarapmu
Cuwo ngono ya. Ayo bali sik dhuwit ngono. Ngopo wis teko kene? Untuku keri ngene. Ora mu emper tuku. Menange dhuwit. Aku dak ngilak anggo korban ta jare. Pak Tino lho nggo korban wis poel lho, bareng ditiliki dagange. Piye Mas ra nganyang? Lah sampean sanglir kok. Lah kowe iki ya ora ora rekah dagingmu kowe. Heeh. Gaji. Pawakan ngono ki gaji. Aku ambekne ya nggo korban ka aku sanglir aku. Termasuk ciri ya. Nek sanglir arti kok cah wedok-wedok ya apa. Sanglir iki garapamu lho, Mbak. Terpedone Gur Sitok. Nek si Sukadi komplit, terpedone ya loro. Satene titit di. Lapek kowe. Citakan bakso. Panas hutan, hutan panas aling-aling. Caping. Gunung yeah, jaranan bener jarane ora ya ambruk. Sing ngemoti sak ngono. Hai Supratna. Dan sarta Rasul
Sedaya para rawuh kalian terutaminipun adi kula Siwir Sadina menawi wonten laduk atur kula dumateng nyen nyuwun pangapunten ing ageng mbok bilih ngaten nggih menawa Mas Mbah Gimin anggenipun ngagungan kersa daya akeh turah mlawah taun ngarep tinggung ibadah mbok bilih ngaten baksone sing rada gedhe regane ya munda mbok bilih ya ya matur nuwun lho saranmu no. Iya lho Dut. Iki dia ngaten menika pengendikanipun Pak Detino ingkang sampun katur datang mempelai berdua. Muga-muga kek entang kagungan putra mbok menawa kowe isih iso menangi.